banget koyo. Yo ora ayo iklan. Panciran. Lho nek manjawan. Kadengan para kawen megah. Iki njur kaya ngopo mirange Rama? Sinuwun Prabu, mantap bab Kanjeng Rama boten sisa patos. Kanjeng Rama tartamtu sarujuk yen to kula panjenengan saged sesandingan. Atut runtut pindha mimi lan mintuna sinuwun. Sesudah Dewi. Sinuwun Prabu hayang uruk katresnanku aduh pipine sinuwun. Coba sawangen pas padake. Sapa sing kok arasi? Katresnanku sinuwun Prabu hayang. Loh! Sang Prabu ayamu ana nang kene. Ingkang wonten? Ingkang ana iki Rama. Lho, Ma. Sing tok arasi ya Rama. Rama. Sing tok jombal jalu iki ya Rama. Rama. Lisen ta kowe? Panjenengan ya mendel. Kakku. Wis ora kurang gonku ngelekke lan kowe. Nanging kowe tetep bacot kayon marang Sang Prabu ayamu. Rama. Iya. Jane keling semsangat ternyata kula dawa menika kok Kanjeng Rama. Palaksamenipun si Rama. Iya. Piye? Awet agung tresna kula kaliyan Sinuwun Prabu hayang uruk mila rinten lan dalu ananipun namung peninggalan lan Sinuwun Prabu hayang uruk. Sudah Dewi. Pareng Kowe kuwi mung putrine mesak dadi pati. Lho nek kowe kayuyul kepengin kagarwa ratu ing Majapahit Sang Prabu ayamu kuwi tangih lakone. Rama lha kok saged. Lha iya. Ing atase Rama iki mung sak bupati. Lho kok kepengin duwe mantu pangarsa ing Majapahit kae ratu Abalaraja. Tangih lakone. Rama, ampun pangandikan kang kados nyaten langkung rumiyin. Kedahipun budidaya ditampi menapa boten menika rak wingking kok. Ingkang baku kula dipun unggah-unggahi Rama suwanteng Majapahit. Lho iki kinjul kepiye Sesudate? Kowe iki bocah wadon. Lho kok arep munggangke sapa wong kejaba sapa iku? Sing kok unggangke wis jeneng ratu. Kula tresna kalih Sinuwun Prabu hayang uruk. Nek kula boten kelawan sesandingan dados garwanipun Sinuwun Prabu hayang uruk, pun kula pejah kemawon boten napa-napa. Jenengan kelangan putri kula boten napa-napa. Putriku ki musawiji kowe. Kersa. Nek lamane kowe boten kersa. Lah nek kok endengke patimu ora klakon dawuh lalu Sang Prabu hayang uruk kene. Nggih. Ya. Sesudah Dewi. Syawur. Nek panjang sesandingmu kaya ngono aku njur kalingan. Kenapa, Mo? Duk rikala Rama iki isih kudu. Durung dadi momongan tetep kowe. Pancen aku kuwi wis nate janji lan waktu tribuan. Janji perkawis menapa to, Rama? Nek pakmu duwe priya kakung. Ya, Nggih. aku dadi putri mengko bakal dijogo. Lah. Lah iki malah saya kebenaran. Raji, Mo. Lah nek pancen kaya ngono penjalukmu katimbang kowe mati, aku mengko njur kalingan. Ini mbak panjenengan kecalang putri, Rama. Iya, Iku Mbak. rak budidaya. Saiki ngene, mumpung iki isih bengi, Nggih. saiki ngaso salira dhisik, sesuk tabuh wolu budal ing Majapahit. Saestu nggih, Mo. Gawe marang Niki tata-tata nggih. Iya, mengko digawa ya. Mudah-mudahan nggih. Iya, ayo. Mudah-mudahan, Rama. Putra priya
keadaan saben ora kaya ngene iki. Nek sampean perintah karo aku lan kabeh perintah Bapak Dharma Putra. Kang supaya akan orang alun-alun kene iki tenane ono wigatnya. Nah, kula sangka kuwi Kakang. Saiki nggal kandha supaya prajurit Dharma Putra kabeh ngerti apa sing kok karepake. Rawalen rayuyu lan kabeh prajurit Dharma Putra. Apa sebabe? Kowe tak kumpulke. Oleh alun-alun kene. Ono kagatan mligi kanggo kowe kabeh. Lho, wigatine apa? Wigatine bekal modo arep sumpah. Bekal modo. Ngambali sumbangan kabeh iki. Sumpah diambali. Rikala barengi laire Sang Prabu Hayam lan bledose sarwa kabeh. Iki arep diambali. Mulane kabeh. Nek kowe nyengkulung lekase bekal modo. Ateges kowe anjek-anjek mangkene sedulur. Kalian lho. Prajurit Dharma Putra kali 3. Papat. Rakuti Rasmi Racana wis mati. Ben bisa bela kesdur. Lha nek perkara kuwi to. Nganti aku kuwi kukoteng jagat. Yen Gajah Mada durung mati. Rumangsa ngikit rasane ati apa meneh? Saiki sumpah sing kaping pindho. Lho, sumpah kok bola-bali. Sumpah apa meneh? Kula kuwi. Kejara kuwi. Sawise ana prajurit Bayangkara. Prajurit Dharma Putra kaya-kaya disisihke. Kaya-kaya rakyat Nusa Dandang Sinu. Mergo kowe aku duweni waktu sandungan. Ya. Ora yo modho aku sandungan. Wajar singgilke sujate mojo pae. Kandidan iki sedagep nang ngawe. Ing semoga sarujuk sakjroning lairmu ning batemu ora nocoki. Swasana apa mengko? Kedadean apa? Sing dhewe karo si Gajah Mada. Kowe aku manunggal nyawi. Lah Dharma Putra. Aku tak tahu. Yen kedadean iki dadi perang piye kowe? Amit sewu dalem Kanjeng menika dadosan perang terus sarujuk marang panjenengan. Sago. Tanggung Tesih getih. Sempaling kudu dirakan. Sago. Saku Diwiti. Budalke prajurit. Budallah.